Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni qultu la haula wala quwata illa billah atau a'tarifu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ini eling-eling. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang Hikam. Dados ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amiltu lillah, sholaitu lillah, atau saya zakat itu nama lillah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang, "Ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan Engkau." Berarti ada hamba di bawah, yaitu amiltu, sholaitu, ya, tasod. Ya Allah, saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan Engkau, demi Engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu, kamu sadar amal kamu, kamu GR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno usab subhanallah ay usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing ngarang wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau baleni mana ini. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah, tapi illa. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayah Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit 1 juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayah Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Lu rasah latihan ikhlas, rasah konsultasi ikhlas, mesti ikhlasin. Ngerarok popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah, di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah di kanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah, saniki la haula wala quwata illa billah? Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen malih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saya ingin wujud. Dijotosi wong ya loro, tiba ya loro, ora duwe dhuwit sumpek. Sawangane rugen barang ya wujud. Dipisoi wong ya loro ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam, bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibil wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, Matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam, bisa barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Dan sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kemana dunia presiden sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, gitu dunia tetap apik. Mau Pangeran gak ada gawe gantine. Lah nek Allah sing ilang, lah niku perkara tenan. Mulane kula nu ape mati, ora mati tetep seneng. Kula boten kuwatir suul khotimah berat. Kula cara ape mati wis kuwatir. Gusti, angger Pangerane cek jenengan, boten napa-napa. Mumpun angger mboten ganti Pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya man qala la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita sampai mati nangis itu mesti ke wujud loro, ya kok Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka, kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah, Allah sing dadi Pangeran. Jebule gak nangisi aku to, nangisi awakmu dhewe. Wujud ora penting kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora penting kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga. Man kana akhiru kalamihi Allah Allah dakhalal. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane, ora trimo, paham? Dan sementara kita diajarkan ape mati dari kon donga ben mlebu swarga. Iku ajaran sesat ya, menterang. Ora ono hadis. Sing ono ya man kana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong barang itu gale gampangane nek kowe diskusi awak dhewe mbek Pangeran, kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal, pun kula goreng, Gus, nggih jenengan tempe bakas ning ngarep. Kowe nak bakas nasib ning ngarepe Pangeran, ini padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana, makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah, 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 Allah. Mana itu usah terus no. Allah, Allah. Paling ono di suatu Gusti, ampun sampai mesti neraka lho ono nek. Awake ono meneh jenenge hadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong durung mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh hadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jadi imkanul adam, bisa dimus. Lah, yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya, itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita-kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat adam juga adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya atau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibil napa? Wujud. Nah, ini rumah tenan. Lah, nak ngoten, ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah, itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku coro ilmu hakikat. Kula belani malih, niku coro ilmu hakikat. Nah, cara ilmu fikih, cara ilmu syariat gitu biasa. Yes. Kulo sedekah karena Allah Ta'ala. Kulo sedekah karena senajan to diguya-guyu Pangeran, tapi niku dibener cara syariat. Mana cara Hikam nak ngenyak ngeten. Fa kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi? Jadi kemana ngeten. Misale Ruhin kere. Kan kowe kere, ya Gus, kula kere. Kita kayak duit 2 juta. Dagangno. Nak bathi pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kere, nggih kere, karuan kere, Gus. Ora usah foto kata kono. Kowe tak kei 2 juta ben dagang. Engko nak bathi pek kowe. Terus laporan mbak, Gus, kalau dagang modal 2 juta, saiki bathi jadi 5 juta. Ya apa kan pek kowe? Ya opah ini, Gus, wong kula untuk prestasi nggih opah. Lha dhuwit iku kok aku. Bareng kok badhe tak kon ngepek kowe. Lho, saiki kan untuk aku kon opah. Lah, Pangeran nggih ngoten, kowe ini iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho, kan itu bareng di prestasi, Gusti kayak swarga lho, kula wis di prestasi. Oh, Pangeran mesti tersinggung, kok karepe ku piye? Kok aku sing ngekek malah mbok tuntut. Iku jenenge كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya, kowe itu hidayahnya tuh sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah, saiki mbok tuntut. Ya iku kon mlebokno makhluk kowe kon ning suar. Lah, kejanggalan-kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh لا حول ولا قوة إلا بالله. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ora gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham? Tapi tetep sholat, oke. Maksudnya, orang urusan tentang sholat, gitu. Tetap sholat, tapi orang-orang muni sholat lillah, tapi nggak pangkat. Kula sholat billah. Paham ya? Ora tetep sholat ya maksudnya, nek kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho, iki tenan, lho, makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane كنز من كنوز. Nggak, terus kula nu dadi kiai ora tau lara ati. Sering kok kula konsultasi kula. Gus, jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan mesti ono sing gedeng. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedeng, aku ora cocok ya ono. Lah, jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe tak. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah, ora ambek manusa. Lah, nek kowe cek urusan mbek manusa digedhingi wong susah, urusan mbek manusa apa ono ke kiai mbek manusa, sepenting swarga neraka ya manusa. Wah, nak ngono ya pancen enak. Lah, pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omong ya, pancen kudu enak. Sak rohku aku mulai cilik diajari aku عبد ora عبد الناس. Ciri utama mukmin ngaku عبد ora عبد. Nah, malah nek Kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa siksa. Neng wong kafir nyaman. Apa mulai dhisik Nabi muni إني عبد. Jadi wong sing mukasyafah tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni إني عبد آتاني الكتاب, bener-bener عبد tenan. Ora susah dituduh wong macem mah. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak sih. Tapi ketika dia sudah yakin ini عبد, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongane wong ini ab. Aku meni عبد kan gak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu عبد سبحان الذي أسرى بعبده. Bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad gak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh حظ النفس. Mereka benar-benar Kanjeng Nabi عبده kawulane. Kan aku didikte weteng lesu wis kewangelan blontangan masak. Didikte radio dhuwit wis kok ayat bentuk ndi-ndi. Gampang dikte sampean ku napa? Mergo ya apa ae mbok pangeranno. Lha, iku sing disebut ning Quran أرأيت من اتخذ إلهه هواه. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat loh, darah rapopo, paham? Jadi mulane syariat itu dinikmati wong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Sajane akeh salah. Syariat itu akeh nopo? Salah. Kemproh, lagi aturan sajane sering kemproh. Ya ora kompromi ya, oh Gusti, kula pun salat, kula pun donga, sekarang dikai rezeki. Lha, kok iso donga kersane Allah. Iso salat kersane Allah. Sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa mboten iki takon. Lho, kelainan apa mboten takon ya? Normal apa mboten? Lho, kok wani? Mulane dari hikam, كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya Pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti, berhubung kula pun zakat sakniki kasih bonus. Iku piye, kere ra modal, bareng dimodali malah ngelama. Lah, mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah Allah tok. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok pengen swarga malah keliru. Mbok terus kok wedi neraka ya malah. Mulane nek hadis ning آخر كلام kudu mau Allah Allah tok. Mboten enten luwes kon. Dan itu sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora janggal kok Allah Allah janggal nang ora bakas nasibku. Keberatan. Awake ora dibakas itu keberatan. Lah, piye piye. Karepe yo bakas. Lah, yang wujude ora penting kok coba. Coba. Gak terima dene ora dibakas napa? Jadi kita nggak nonton hadis sih, malah nih hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing آخر كلامه Allah. Yo udah kono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbit di swarga, wani kan? Gak wani, aku syariat gak wani. Gak ada nyali. Mergo pikirane kok Allah tok aja maksudnya itu terus. Aku ini bisa kok bingung tetap kepikiran. Gak ada nyali, ya gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean tak nyali. Ketara kok nek ngaji kula dilota alate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Ayo kula ning Bojonegoro ana mursid itu pun puluhan tahun dadi mursid pun sepuh, nembe wingi wafat. Iku ngakoni. Gus, kula dadi mursid selawase tapi nyaman mbek Allah dikasih jenengan. Berarti kula mursid mursid. Ya aku tak bilang. Lho, tuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sing teng kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning dhewe ilmu guyonan tok lah ipun. Lah, berarti hakikat di Allah tok. Jadi guyonan kula iki guyonan sufi rumangsamu. Mergo ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. Jadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil. Batil itu semu. Pas wujud iso ditiadakan, pas tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Allah. Mulane nek ape mati, من كان آخر كلامه Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, Edu yakin, wong syariat gak dinyali, pun nggak tahu. Wong kula bolak balik nekani wong sekerat, kula nu yo elek-elek kiai. Anggere ono sekerat ngundang kula. Kok terus swarga. Swarga ning jero. Oke, masalah ngoten kula ora masalah guyonan dunya tak tiru Abu Nawas. Dia ape mati kancane Abu Nawas dia ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar. Ape mati sing kurang. Iya, mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Surane kalimat neraka. Mergo berawan dipaksa, perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya aku nawas murahnya gak liwat. Artinya aku ketemu bapak menen neraka. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah ngaji mawon nggih. Kula nyuwun sotoken nggih, salat nggih. Tetep poso, iki ape poso nggih tetep napa? Poso. Wae bodo tetep bodo, nek iso bodo nggih. Wong kadang wong melarat tak bodo malah susah. Wong kula ditonggo nek melarat lagi tak 20, Gus ape bodo susah, lha ape bodo malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, ora top bodo tak kena apa. Lalu kalau termasuk kiai sing ra seneng disuwani bojo-bojo, ngel-ngel wong melarat, kula niku malah kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Malah susah dihormati wong susah, mari hijab. Kula nek anggap urip wis wong uripe ora penting kok dadak barang-barang dadi napa? Lah ngerti ndang pengajian mboten ate purun. Kula anggere tangga-tangga ngundang ya ana. Kadang nggih dipaksa, kadang wong desa iku kultus, nek nasihati ra pernah mandi tak omongi ora kula ya ora salam. Ora sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Engko senengane kok repot. Barang kula baleni malih. Ben sampean roh sirine, kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanzun min kunuzil jannah. Disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten, memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk Penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya arti. Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Iku ذلك بأن الله هو الحق, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa Taala. Allah ora usah mbok warai bakas swarga neraka. Kowe iku ora penting. Sehingga sing ana hadis من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ora ana hadis من دعا sapa sing donga kepengin mlebu swarga دخل. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga, mongko Pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe, malah kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok karep-karep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama, kenapa semua wali songo sampai semua wali, tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah, langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak apa? Tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kula aturaken karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Mas sugih iso ngamal. Nak ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya nak atine ati syariat sing kuat wau kan ya ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nak wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti duit 1 miliar jangan ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing nganggep duit 1 miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo, mergo nyangka rong sugih, nak ngrasa sugih nak wis 2 miliar. Barang 2 miliar dia ngrasa sugih, kepengin sugih ra 3. Artinya nak atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Umpamane sing didik mubalig malah ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kathah sing dadi mubalig jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang ke kawasan kula, bae kula ora tau teko lah, tetep wabil khusus Gus Bak niku guru kula, tapi kula yakin boten dugi. Nah, ini yang ngomong yang podium, kula yakin boten dugi, mergi piyambake sering ngomong mbek kula pengajian ngeten ini boten penting. Ini ngomong ya jujur. Tapi niku sepundi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksudnya sepundi mawon biasa, mau tak terang, Mas. Pengajian ku apik mesti separuh. Jadi pas ngaji maca sholawat nasihati wong ku apik. Lah kok mau separuh, Gus? Sedurunge iku dor dor kudu ditarikno dhuwit 5000 10.000. Lha iku terus disamokno kowe iku. Lah nek prosese iku ngono iku kowe kira-kira darane apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total? Apik total nek sing ngundang wong sugih, mblegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat ra teko, tapi malah apik wong sugih nyangoni kiai 1 juta duit parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 duit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngeten kan resiko. Darani gede ngomah. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing ngundang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau duit parkir. Lah misale wong duwe Alphard bayar, duwe Alphard, duwe herder, duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe parkir nggih kira-kira wali menenggone ndi lah. Wong melarat sewenang kiai dhe mana ki panjangone kuwi 50.000, dhe pitik loro sitok sebelah sitok didol ki nyangoni kuwi. Ngeri napa maksud? Lho niku mboten guyon iki tenan iki. Lah nek ngono sunat ning ndi? Kowe tekoni sugih apa melarat? Kira-kira. Meneng ae. Kowe wani nerangno iku pas pidato. Nggih, pancen tak akoni iku pancen jenengan wis ngalim tenan wis apa-apa kok pikir. Lah tak ngakoni ora usah bulet-bulet ayo. Mboten, kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik iku mau separuh, paham ya? Di separuh ini di istim. Mulane dari Rabi'ah Dewe واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar, ya misale ruhin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Jarene Pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nak ampun kula mau jenengan sepuro nol, Gusti. Kula pun nate boten gadah dosa. Nah, ngono sik apik. Mergo sangka salah sing wujud, misalnya kita bodoni wong, tau selingkuh, kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral, jadi nol toh, kon ngapus toh. Tapi karena istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro pus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi'ah Adawiyah itu واستغفارنا يحتاج إلى. Mergo wong tukang jaluk sepuro Pangeran rata-rata kriminal. Mergo pikirannya mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso, joja janji bodoni kan dosa. Paham ya? Tapi karepe Gusti, kula paringi rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham ya? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Banyak wong sing istighfar nangis-nangis itu. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dina tok mesti napa? Karena bos. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya glemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga itu? Ya itu keangkuhan. Napa? Nah, mulane dawuh Rabi'ah Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Saat kita di sepuro Pangeran, ijek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mulane jumlahe kon nambahi. Misalnya 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo حظ النفس, 100 meneh, walhasil dadine pirang-pirang. Mulane dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000, wong Kanjeng Nabi ping 100? Nah, Kanjeng Nabi ping 100 ora duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah, salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira nek wong biasa 1000 lah, terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100, sing salah ya saiki 200, salah ya bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000, pokoke kena 1000 seneng, Pak. Lho, niku tenang. Wis ngono cek biasa yang ngendikan واستغفارنا يحتاج. Ya istighfar. Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada apa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Mbok bodoni urusan apa, apa dipecat. Mesti ke sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ada unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ada unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Kowe sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Terus nggak dipecat, terus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakasane wis kepengen dapat gaji. Padha wong dosa mbek Pangeran kan astagfirullah maknane salah dimaafkan. But maksud apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi'ah Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula dengan kita niku pun pas. Pun kula hitung. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? 1000 wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati Pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati Pangeran ya repot. Paham ya? Jadi wis repot. Paham ya? Jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh, minimal secara tauhid kita sudah لا حول ولا قوة إلا napa بالله. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah.